Setan itu berharap wong mendiskusikan dengan Tuhan. Mulane masyhur ge riwayat, menak sampean kepen selamat anut riwayat niki ya tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatah liku. Kowe mikira ning gone kejadiane Allah tapi aja mikir Allah. Kowe nak mikir Allah dadi napa rusak. Mulane kena eling Allah sifati, alhamdulillah diparingi mangan, paringi ngombe, paringi urip. Aja eling Allah terus Allah lagi wopo. Mulane ngoten niku bener Abu Nawas, pokoke bakas Allah kadang perlu guyon. Harun Ar-Rasyid itu kadang janggal Allah ning ndi lagi wopo. Sesuai takok Abu Nawas sing iso jawab pertanyaan ini dikai hadiah. Kuwabe ulama ra wani jawab. Harun Ar-Rasyid lagi jawab. Takok Allah saiki lagi opo? Kuwabe ra ono sing wani jawab. Ya akhirnya Harun Abu Nawas sing wani bareng ditekakno. Kula saged jawab tapi wonten syaratte. Apa? Kula lungguh teng singgasana jenengan teng isor. Nurut Harun Ar-Rasyid saking tersiksane Allah saiki wopo? Bareng wis lungguh ning singgasana Harun Ar-Rasyid teng isor. Allah saiki ngangkat Abu Nawas dadi raja, Harun Ar-Rasyid dadi rakyat.